kapan aku bisa teko ing Gurawan. Rekoso kinaya moko tetep bakal tak lakoni. Iki kan kalmulyane bojoku lan keluarga utama. Jolno ta. Dijol iki. Aja mlayu lho ya. Ora lho mlayu mangsamu ngaling mlayu. Lah ngopo kowe wis mesul aku ki ngopo? Lho, aku melu sampean ya. Biar mangsamu ki aku ning ndi? Aku ki ning Tegal Sawah. Kowe ki rek rampung gaweane omah. Wis rampung. Kowe gawe sarapan nek mateng dikirim ning sawah ra ngono. Aku mau wis ning sawah. Aku wis ning Tegal. Aku ora wis ning Sendang ning kali golek sampean arep tak kirim. Ning sampean ora ono. Bareng aku bali, aku krungu suarane sampean tak cedhaki yo ora ono. Jadi wis mbok goleki tekan ngendi-ngendi. Wis Kakak. Ora ketemu. Ora ketemu. Ketemu ning kene. Ning kene. Lah terus karepmu apa? Mergo sampean arep lunga ya to. Abang Sari. Apa? Umpama aku goroh lan kowe wis ora iso. Ora bisa. Pancen kowe iki bojoku. Kowe mesti ngerti samu barange. Termene bapak yo kondo nek sampean ki jare lunga arep golek gawean. Ora kleru ri. Tenan. Tandane bapak ki ora kleru. Mergo aku lan kowe ki rak wis bebojoan. Urip ning desa sarwa kekurangan. Aku dikongkon bungkap pamilikirku mletik nalarku. Kanthi dalan aku nyambut gawe ning kutha, ing mengkono bisa nyukupi kebutuhane keluarga. Yen ngono ya ayo. Ri. Apa? Kutha Morawan ki kutha sing gedhe. Apa-apa. Nek nganti kowe melu, iki ngrendhet-ngrendheti lakuku. Yo nek tak entuk gawean. Lah nek ora malah cilaka. Alah. Sing rekoso ora mung aku tok, kaporo kowe melu rekoso. Kang, tongkomo aku mengko ning kutha melu rekoso karo sampeyan. Kuwi lumrah mergo aku kuwi bojone sampeyan. Tongkomo sampean rekoso dhewe, aku ning omah mung turu enak-enak. Aku sing ora tega, Kakak. Ri. Kowe gampang kondo sing kaya ngono gampang. Ning bedolan aku wong lanang. Sing wajib nyukupi kebutuhane wong wadon ki aku dudu kowe. Ora usah kowe melu nyambut gawe ning kutha, cukup aku mengko nek entuk kaya, aku mulih iki lho kaya aku tak pasrahke lan kowe. Wis to, Kakak. Seneng rekoso ayo bareng-bareng bisa nggo wong loro. Engko senajan to ning kutha kono paribasan turu ning isor kretek aku yo gelem apa. Wiwit kapan kowe bantah karo wong lanang? Aku lan kowe iki lagi teman-teman anyar. Saben aku kondo sekecap awan solan urung kecap. Nganti aku raman kecap. Apa ngono kuwi? Piwalesmu karo aku kang wong lanang sing kudune nyukupi kebutuhanmu. Kang, dene perkara iki sampean yo aja ngrumputke aku. Terus sampean ki arep lunga ning kutha, ya aku ki bojomu kok sampean ora pamit. Hah? Aku ki mbok apa-apa, Kak? Apa? Iki bojoku. Ngerti ta aku Yen bojomu? kon sing ngakoni aku bojoku, kowe kudu ngrungokke kandhaku. Wis tak rungokke kandhane sampean kabeh. Ning aku ki wong wadon sing aku kuwi stres yo karo bojo. Ning kudune ora kaya ngono kuwi. Yen ora kaya ngene terus piye, Kakak? Iki bukti tresnaku karo sampeyan. Bot-bote aku memerkosa Kakak. Aku gelem aku lila mergo aku tresna karo Wong sampeyan. wadon ki nek lambene loro ki yo. Lho lambeku lho kok loro to? Serewete ora umum yo. Aku ki ora cerewet. Wong aku ki Kowe gelem kandhane ora? Ora, aku melu. Gelem bali ora? Melu. Anakku kok pek bojo ora nggo bal-bal. Apa? Ora nggo jotos-jotosan. Sing salah niku mboten kula. Kok sapa? Anak sampeyan Lambang Sari. Lho aku sing salah Kakak. Yang ketekandane ngeyel. Aku ki Wong ora wadon di sana ngeyel kowe iki. Ora ngono kok. Ah, sampean ki luput ra rasane luput. Aku ki jane ngerti. Aku ra tak nyusul ning kutha, ra tak
bajal ngono kuwi. Wong lanang iki ora nesu. Jane aku ya ora kudu Kakak. Kondo sing kaya ngono. Nek sampean kebangetan. Bangetan iki wae. Ada apa aku buat? Apa lagi? Bolak-balik sampeyan. Sing salah yo aku. Apa-apa? Mergo aku kok pengen kondo ning aku blok. Mergo aku wedi ngapusi ki aku wedi. Yo. Aku glowang iki aja nganti ngapusi cidruk ing janji kok. Nek bojomu kedereng melu kowe iki ya lho bener. Lah kok bener pripun? Benere wong wedok iki tresnane kepati-pati. Ning urawane ku kutho sing Jadi gedhe. ora gampang kebenyol kupo sing ayu. Are wis lipat udah keblego ngarepe bapak. Kedanan lali wong wedok. Semoga panggoda panjenengane wong wedok yo akeh. Wis suwe ra bali bojomu beda karo tangga teparo. Seluntur latine wong wedok sepira to daya kepatan. Kula niku mambeng Lambang Sari melu kula niku rak duwe dasar sing mahal. Dasarmu Kula niku semelang nek Lambang Sari melu rekoso jalaran kula dereng digawean. aku kene. Pripun? Bareng kowe kandhane ngene murah aku keli. Kelingan napa? Aku ge sedulur memitra. Napa nggih? Rikala ning desa. Kowe dolanan karo aku ngomong iki. Baru padha kali pisah. Pawanto sing tak apa dadi piyayi. Jadi sampe heeh. Sinten? Nek parel. Iki jenenge Patih Kuda Sinuping. Nek parel dadi Patih Kuda Sinuping. Nang kutha Murawan. Murawan. Walah dadi wong Kowe kok jujuk nang Patih kono mantuku. Nek kowe jejile mesti kono nek aku lek bapak. elali menawa, Pak. Sore Lah, nek uraine pucet kok, Pak. Uraine pucet. nek gondang. Lah nek kula teng Urawan niku mathuke dinten napa nek Ije? Ije. Aku rasa nang ngono. Apa sangu dolo kuatan keselamatan ngene dulu. Napa niki? Iki kena dalem kembang coba. Iki kembang saka anu, olas dina kembang. Niki. Kangge napa niki? Aja kok gunake yen kowe ora keponcong ning lewe. Mas, mudeng sak. Dadi kowe gunake kembang kena lek kowe wis pojok ing kanan. Kowe Nggih, niki jangkah pitunggangan aja angkat. Pitunggangan. Nyebuto. Mang. Ini kan ini gayang kaki kan. Sing basa desa ini. Sebelum selamat kali sangkol. nggih. Lambang Sari yang sandire. Dari Kowe kalau bakal lho. dalam lapor apa kudune wong wadon iki salah. Salah sampean ngebruki aku. Baleni. Kok wae. Pun. Ya, Bapak. Kula niku wis Perkarane gua kok. kula niku golek negara Murawan. Nggih. Pirang-pirang dina kula mlaku niku kok dereng di. Bagi kula niku nek nganti ketelaran. Kepengin ngerti negara Murawan. Gampang carane. Carane pring. Ketik Google Map. Kanggo baca. Ah, dikiduk pancen kok malah kok. Ih, Lapa? iya iki. Sapa? Niki rak paling farel kok. Parel. Patih. Patih Kuda Sinuping. Yo. Alah teng desa jeneng sampean Parel. Nek desa Palapi jenenge. Iya Parel. Ya lho. Kula niku mantune Bapak Sukmajati. Mangune. Nggih, rwane jenengan.
Ya kira Lah niki rak Lambang Sari. ala lendo. Anake bapak marang tuwa, kanca sampean. Iki wis gedhe sakmene. Nggih. Bojomu Nggih. cocok. Cocok. Arep iki Temurawan Temurawan. rawan Nggih. gawean. Nggih. Ya. Juno. Ya. Allah. Nggih. Ah. Ngaten nggih. Ayo. Pulang nih, Kon. Kowe melu aku. Sampean kerja Kakak. Ya. Ya. Udah Kakak. Pasti anane Sekar Pudak Kendhong. Iki malah ono percayaan kuwi. Lho, iya. Sampean ngene napa? Kembang Pudak Kendhong. Dene manggaken. Wah, wis saprono nganti sprene urung ketemu kembang kang aran Pudak Kendhong. Jenengan niku sinten? Dipati Kloro Samboyo. Ora Pudak Sepayu. Budak Sepayung, Ya. Samboyo. Ya. Lah setunggal. Kadange kono pati. Ayo kita kabupaten. Klono Samboyo. Dari sapa kowe? Kula niku Joko Samboyo. Samboro. Nggih. Ngene lho, Ro. Pripun? Timbangake papan kene wis petuk kowe, mbok menang. Wah, kowe ngerti wujude kembang Pudak Kendhong duduhke. Engko bakal tak wenehi dhuwit sing akeh. Yen ora gelem tak wenehi dhuwit, engko tak wenehi derajat pangkat sing dhuwur. Lho, Jenengan tadi niku jenenge napa? Pudak Kendhong. Delok jenenge kondang akeh wong sing golek ya mak pakitis. Lho. Jenengan niku ampun sawang ujute. Heh? Kembang Pudak Kencana niku ganjane arep. Nek mboten percaya mangan. Oh. Loh. Iya salum. Mboten saged. Loh. Ya kene Niki kembang ampuh. diketok Mboten ora. sak sae kembang. Ora Pudak Kencana ki, Apa? kembang kumis kucing. Sampai sembrono. Iki tenan asli. Asli. Ini lho, tak tukune piro regane? Wis, kabupatenku tak wene kowe. Ah. Aku Kang Mas. Kula niku mboten milik bondo donya. Lah, kalau- Kaluan apa diraja. Ya. Lanjut. Sing kula suwun niku sampean sumping ninggalake negara. Ora iso. Kowe urung ngerti kok. Apa? Iki ngono bebananing calon karo aku. Si Sekar Kuning putra ing Rawandha. Pun. Ha. Nek sampean mboten purun punggur, Ya. sampean kelampan kedunungan sekar niki. Ning wonten pitukane. Apa pitukane? Nek kelampan sampean kuwawi kula tungkuli, Alah. monggo kejaran. Alah tiba